Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Elsa Nufaner Harisa saking kelas 4. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kula hormati, para keluarga ingkang kula hormati. Sumangga kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Kang Maha Agung ingkang sampun maringi kita sedaya nikmat lan rahmat sehingga kula lan panjenengan saged kempal wonten dinten niki kanthi sehat walafiat. Salawat kaliyan salam sumangga ugi kita ngaturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita sedaya kembal wonten papan menika kangge sareng-sareng mirsani adicara temu mantanipun Nimas Ayunanda Bapak Putri saking Bapak Bambang kalian Dimas Bagus Rial putra saking Bapak Majid. Sedherengipun kula dados pranata wonten dina niki badhe ngaturaken ranamaning adicara samenika nun inggih adicara kaping pisan pambuka, salajengipun panggih kemanten. Mangke adicara ketiga gandalan, adicara kaping 4 intak nindak tigan, adicara kaping 5 ngumbah suku, adicara kaping 6 sinduran, adicara kaping 7 dulangan lan ngunjuk tirta, adicara kaping 8 kacar kusur, adicara kaping 9 bobot timbang, adicara kaping 11 sungkeman lan terakhir penutup. Para rawuh ingkang kula hormati, adicara kaping pisan inggih menika pambuka. Sumangga adicara menika dipunbuka sesarengan maos Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Mugi-mugi adicara semangka saged lancar. Amin. Salajengipun adicara kaping 2. Panggih temanten sakmenika temanten Putri Misil saking papan anggene mbusanani awak kangge kepanggih temanten kakung. Adicara kaping 3 inggih menika gandalan. Mangke adicara kaping 4 inggih menika ngidak tigan. Adicara ingkang kaping gangsal ngumbah suku temanten kakung ingkang diputindakake dening temanten Putri. Adicara kaping 6 inggih menika sinduran. Lajeng dhateng adicara kaping 7 dulangan lan ngunjuk tirta ingkang diputindakaken temanten Putri kaliyan temanten kakung. Adicara kaping 8 kacar kusur ingkang ngadahi makna menawi temanten kakung gadah kewajiban nafkahi keluarga. Lajeng manjak adicara kaping 9 bobot timbang. Salajengipun inggih menika adicara sungkeman. Temanten kakung kaliyan temanten Putri dumateng bapak kaliyan ibu. Para rawuh lan keluarga temanten ingkang bahagia. Saking pangestu panjenengan sedaya adicara panggih temanten dinten niku saged rampung nganti lancar. Kula aturaken matur suwun ingkang kalih dumateng panjenengan sedaya salajengipun kula dados pranata ingkang ngaturaken pangapunten ingkang kathah menawi kula wonten kelapetan lan ugi babagan ingkang kirang trep dumateng panjenengan sedaya. Cekap semanten atur kula. Mugi-mugi Mbak Nanda kaliyan Mas Rizal saged bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.